Iya. Matune. Tompel. Aduh, kangkang. Terus aku kudu komen piye ngene iki.
Ikan target iki. Target opo iki? Meteng-meteng iki, Pak. Balik ngono neh. Mati ya. Balik. Piye iki? Iwak-iwak. Iwak-iwak ngene tok iki. Berat. Kakap. Isine kok tompel ya. Ngeri. Kolu nggak sampai kolu. Iso entuk 7 kilo ngono piye carane iku? Iku target ikan bukan target. Sepiro rekan. Saake aku. Saake colno ae colno. Rilis wae. Saake. Kok iso tok sak ngono iki piye? Wis sakake Kang Ari, rilis Kang. Rilis ae. Panene krepu tembung. Aduh. Seseri iki kan mas iki Rono wah alhamdulillah kecekel ndak kono gone gede banget ya. Jos terus ngono jos ini aku kudu turu kudu ora aku
Tapi dia kedua mas ya. Kenal lagi tembok. Ini resmi nih ta? Weh, gede iki. Ucul iku wis. Tangi terus dia nampak ini ya. Ngomong nuk ya. Bagi dipajang mulai. Wah, gede. Mang kilo. Ngono. Hmm? Ngono, Pak. Mang kilo ora apa. Mancing mania. Mangap. Mancing. Ya. Mancing mania mangap. Lione cilik-cilik iki babon dhewe. Mantap. Wih, gede. Lho tak goni ndak kono ya ora. Wangan bareng. Eh waduh. Gara-gara melompat ke kamera. Terus kabere kan. Cak mono rilis ya. Cilik ya. Terus sebelah ini. Oh, mbaknya metu. Jadi gue papat sih.